sebuah pengumuman cuy, midek wingi bar tabrakan. Ya lah. Dadi ceritane midek ki gonjengan karo wowo, terus telo numpak montor dhewe, terus eneng cah cilik nggawa kaya blonjong tahu nang kae nyebrang yak-yakan terus ditabrak midek. Terus midek tangi miso-miso. Wow. Kaya ngono kuwi. Kan iki kok rencana main nilai midek. Tapi kita ini alam sih, alam tau no. Dan ki sekar. Piye iki nek ngene iki? Alam kuwi nang ndi silam? Loh, telo iki aku mbetek didi ya ta ning. Ono. Ono terus. Nek game pro kanca-kancane to tak takoni alam nang ndi ngono ta api. Takon golek nang rewangan to. Ya. Ya tau ngomong. Ya, kono ngomong ya. Engko nek anang kon nang omahe ora. Oh. Sibuk. Aku metu ya ora bakal golek. Kayane nek Didi memang ora golek itu. Kaya dhek iki lara ati bener adine nang pantai tak ngejak dhek kae kok. Kaya. Iki Mas. Alam. Alam bener niku, Bu. Nggih iki ya madho sih. Oh. Apa dolan, Mas? Teng pun yo. Waduh. Iki Mas. Ini kok midhek iso tabrakan piye, Pak? Kan kowe nang TKP, Pak. Tapi kan yang TKP piye ceritanya piye? Nah ini kan ada mau nyebrang terus? Orang delok kita tengen muka banter tabrak terus? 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 Sing tabrak mati gak? Orang orang ya wis lah terus piye gue? Penyelesaiannya piye? Oh, apa bisa dari damai? Di tekak ke rumah yang mbaknya di tekak? Apa gue? Di datangi tekak ditekok ke teko ngono lho Mbok wong tuane ning ngene sapa ya ning kono no wong tuane leng kae dudu mite ora berarti wong tuane mite teko heeh terus gelut wong tuane ora terus mbok kayane damai damai terus motore mite rusak rusak peleke rusak terus anu awake piye awake awake lecet lecet bawa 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 dengkulnya lecet tapi dengkulnya saya sanggup mikir lah so bawa kan mikirin yang dengkul sudah tabrak tangannya loro terus yowis. Terus gue piye gue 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 kan yang kuno nggak tolongi so terus jauh terus nolongi biasa tak karo nyengen nyengen di sana aku kan yo refleks aja harus tahu nanti tahu nanti biye tapi bosok ya. Sing tau nake sapa? Sing ditabrak. Oh, sing nyebrang dadaan kuwi. Terus wong e piye? Cak kowe gelut. Ya ora, kono meneng ae ora wani ngopo-opo. Aku ya tau aja kaya midek kuwi. Piye? Ya ngono kuwi, tiba kan refleks tau dadi bajing kae lho. Terus aku kok sadar, tiba cah masuk dikek yalangan wae bajing ya ngono terus. Ra bajing kae terus. Ya wis ngono kuwi terus. Jane aku ya ora trimo karo le nyebrang kuwi. Soalnya dek iki kaya nyebrang ada kelasku dewe ya kaya liane lo nyebrang di sini lo mas terus anu ketenggel ban burine kaya daerah apa aku tiba kaya motor rusak ya wes dan Jogja Solo lo ya wes terus ini midek piye ayo kita jenguk aku dari India oh siap siapa eh terus piye apa nih Bapak Mitek kan mau Mitek sang ini enggak? Enggak. Oh enggak. Rata sini nih ya? Kok kok kayak sedih nih Tel? Kok kok sedih apa? Sedih ya. Rata maki petok Avi sih. Oh. Terus kayak siapa yang mas ini? Avi ini mantanmu. Oh oh tau. Sedung kok menang ya ya. Oh, iya sih. Iya sih. Iya jelas kok iki. Digolek para. Ora iki tutup pintune. Aku turu nang ngendi lho lah ya. Untung ade. Untung ade nang mule. Untung ade bengok-bengok sing kena nek ade ra bengok-bengok dhek ra metu. Kayak kaget. Kaget banget. Tak HP-mu tak maling lho Lam. Lah anyar ya. Terus kono jalan cepetan jalan gak ra apa ya tak jak. Heeh, jengokno gak. Mlebu ya. Yuk. Iya mite. Ote be omahmu. Yo. Arep digawe opo?
Guyang guyang. Aku sayang ya gelem kok. Senar di sini ngene kowe. Hari ini nanti aku. Nanti erat tidung. Salam. Nafak nafak lagi. Kurang ngajar. Nafak. Ya no. Tercet. Nah, tu tidung sih metu. Long, nona tisu. Sendal lupa tadi.